pagi pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten bayi. Iki ceritanya iki pagi-pagi iki mah Intan wis bar sarapan, lah ujuk-ujuk mlaku-mlaku ketemu Pak Kaji. Rene Tan. Pak Kaji kuwi apa jenenge duwe lahan klo jagung pemirsa lagi. Pak, monggo. Siapa? Kancane Pak Kaji. Oh, nggih. Wah, nek panen jagung barang jenenge rezeki kok. Loh, apa ning ndi? Niki lho Intan ngajak jalan-jalan terus. Dadak kuwi mong Pak Kaji ning kono. Tan, anu mboke kangen awakmu. Mboke iki mbok Kar yang dulu pernah dengan ibu mang lho Tan ya. Pas waktu haji dulu itu lho pemirsa. Lah wis koyo anake dhewe, koyo putune dhewe bareng ngono jalan-jalan petukan. Intan sedaerah kaprah iki. Angger ning sawah. Wong yo kono dalan to. Pas mlaku tekan kono dadak. Wis ayo tak gawani jagung, tak gawani anu. Nggih. Oh, terus ketemu dengan tetangga-tetangga. Pengen juga apa dikasih katek karo dikasih jagung enom Tan yo. Engko mampir ning gone mboke. Sapan? Iki engko ambek nyelek kompo iki engko. Kan Pak Kaji mah ngendikan nek Tan awakmu anu digoleki mboke pengen rawakmu kok mbek nyelek kompo ya. Tapi gak suwi ya. Ora suwi. Lah ibu yo pentang masak. Ki mah ibu yo cek berkeringat lho pemirsa soalnya anggek bar mlaku-mlaku terus putrine Mbak Ida asmane sinten Pak Kaji? Asia. Oh, Asia. Terukane iki Asia wis sapa? Asia. Nek sing kakaknya namanya Fatih. Pasti ya, Fatih. Fatih. Dek Fatih karo sing adik Dek Asia. Kemarin Intan tak jak rono no Walah, gedange jos e. Nggih. Kathek Tan. Oh, iki pisange pemirsa. Kathek kono. Nggih. Nek kathek niku dioseng, wah. Tak gawane ae. Nggih. Bot iki abot tak gawane. Nggih. Oh. Heeh. Iki jagung putih kan. Nek sing ning kono kene Pak Utoyo kan jagungnya jagung kuning. Jadi ratang gede lah pemirsa. Oh, ratang gede. Nggih. Iki paringi asma Pak Kaji Kaswito. Mbiyen kuwi ketua regu pas ning gone haji 2023. Yo cedhak to wong yo sak kecamatan ngono. Kuwi berhajine bareng karo putrane Mbak Ida kuwi karo ibuke jenenge Mbok Kar. Lah kuwi sak kamar karo ibu terus. Ya wis akrab ngono Tan, malah dadi nyedulur. Iki mang pas mlaku-mlaku kok kepethuk ning dalan. Ayo tak gawani kathek. Ngono Tan judule. Kuwi mang nek sing dipangan tikus yo Tan ya, tak dono Tan. Ayo rono Tan. Ngadeg sik ah. Aduh. Kene apa? Jagung petak. Dalem? Jagung bindu. Metro. Metro. Iki urung iki. Ngene iki wis tuwek, kurang sedelok bareng. Wis kuning. Oh terus dibukai. Nek jaman riyen teng mriko kula ngertos hati-hati toh apa tiba langsung dibukai ngeten iki lho. Niki klobote dibukai sedaya ngoten. Endi mang tansah dipangan tikus Tan? Terus dhuwure ngene iki kebone dhuwur dijupuki wong sing duwe sapi. Endi mang sing dipangan tikus Tan? Wong sik rono. Iya piye, hati-hati ya kok kudu gliar-glior Intan kudu gliar-glior pemirsa. Sik endi mang sing dipangan tikus? Oh iya. Di. Aku ki mbek ingat-ingat Ambek kae. Oh iya ki lho pemirsa. Iki adalah keganasan Den Bagus tikus karo kae lho kuwi lho. Ya Tan yo. Alah gak enek saprutan pemirsa. Terus ayo rono nih di anu dikei apa Rono para am. rono lho ya bareng kok terus kae montore ning kono. Kok yuk seduluk tok kok. Ayo.
Dikek iki ditampani wong rezeki nggih pemirsa. Wong jenenge rezeki. Kene ae. Ya njukuk jagunge lho. Entuk kathek, kowe engko dikelo karo panggang karo lombok ijo, terus makme karo sego jagung pemirsa. Wuyuh. Iki mah bar jogging mlaku-mlaku terus langsung nganggo daster iki neh mak blusuk terus celononan ngene iki. Wis dadi. Terus nek outfit-e buem delok ngene iki. Outfit-e buem delok inget ya. Iki outfit mbok-mbok. Aku tak ning kene ae ya. Wis pateni sik. Bu langsung cus ya. Mundur. Eh. Wis cusen. Duh. Ya Tan, ana nggone Pak Kaji lho. Kayak nek wong akeh ning kono. Dijukukno ayo. Motor ki kok. Kok sik kadhe sik kok mbek Bunda Dewi dikasih. Lah, oh. Dereng, Pak. Jagunge. Ono yo. Kuwi sing dijukukno Pak Kaji anu nih. Nah, gak apa-apa, ben berpanas-panas lebetno kresek, Dek. Masukno kresek. Ya, lho kowe emang juga kathek. Gak wani aku. Bismillah dicekel Ibu. Jagung yo kathek. Oh alah, jagungnya sekedhik mawon, mengke kula godhoke jagunge. Jagung digodhog terus disisir, disukani krambil ngoten kalih sarem saiti. Sekedhik mawon, Pak, jagungnya, Pak. Loh. Waduh. Oh alah. Ayo Tan rono Tan. Ayo. Oh, kathek, mengke saged tak ndum-ndumno. Walah. Lah nggih kok lorong pun dipendhetke. Oh, ning kono ki makom pemirsa. Oh, dipendhetno kathah. Lho. Hati-hati Tan. Ya ayo rene yuk. Intan gak wani. Oh iya. Lho kathah nemen Pak katheke. Sik Intan mundur. Intan mundur ini. Walah, lah kok sak menten kae. Ya sin kan kono ae. Bolong ki. Apaan sih bolong? Oh, iki mbiyen kuwi nggo dalan banyu Tan iki. Lho, ngene iki nggo dalan banyu iki. Lho iki ta. Iki jenenge telong. Iki nggo dalan banyu nek pas pari. Walah, lho kathah nemen Pak Haji. Walah sakmene kae. Pun mengke tak bagi kalih adike kula, Dik Dewi. Ngoten nggih? Nggih. Tangga-tangga kabeh ben keduman kathek. Iki sengaja dijukuki katheke ben jagunge wah gede-gede. Ngono Tan. Enek waloh tapi walohe belum walohe urung woh. Ya pemirsa penampakan Intan di sinar matahari pagi. Hati-hati. Golek-golek yub-yuban, golek yub-yuban. Kuwi dudu caprutan ya, Nduk ya. Godhong sawang. Kudu rono ndekne. Kudu rono. Iya sik tak ngadahi iki lho. Walah sak menten kae. Oh ya iki cek nunggu pemirsa, nunggu dikasih jagung nom. Intan diajak ke sana apa diduduhno tanduran bakone. Moh Bu, aku wis madhep rene ndak Tan? Wajah wis mangar-mangar. Untung ki mang wis bar sarapan. Ibuke sing ketesuk mlaku urung sarapan, mau ngombe air putih anget. Ra apa-apa, Dok, semangat. Iki jenenge rezeki. Jenenge kathek. Dalam. Melok pora rono? Gak aku nih kena. Mboten purun. Empun anu sekedhik mawon, mboten sak kathah-kathah gangsal ngoten lampun. Walah Pak, empun dipendhetke kuathah Pak. Empun sampun kuathah jupuke Pake. Matur suwun nggih Pak. Nggih matur sembah nuwun. Cekeli Tan, tak jukuke katheke anu jagunge nom. Karena Intan tidak mau saya ajak njukuk jagung ya. Iki kudu cekelan, soalnya dalane miring pemirsa. Kudu cekelan wit jati. Nggih lunyu Pak. Embon soale. Ngeten niki Pak, jaman riyen ngoten niku sing bayi-bayi sing tukule rambut angel dipendhetke embon ngeten niki terus di serato-seratke. Nggih. Mbune ngamuk-ngamuk ngene iki lho pemirsa, ndek biyen ki lho. Ndek biyen ngene iki lho. Rambute sing urung
tukul akeh ngono terus dikeki ngene iki wis disret-setno. Nah. Ini mah ya suluk salam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Soalnya lagi pepetan karo makom. Nah, iki jagunge nom. Walah. Alhamdulillah. Empon matur suwun nggih, Pak. Kayak bapake sing jukukno. Rezeki pemirsa, rezeki pagi hari bersama Inten New. Ayo Rene. Oh iya gak iso njupuk katheke. Tak ewangi nggawa katheke. Sini ae aku panasin aja. Loh, ayo pulang jere. Lewat emang di. Yo iki lah liwat iki lagi motor ning kono. Tapi awakmu kudu cekelan jati kuwi. Soale apa? Lunyu. Soale miring dalane lunyu. Yo manut. Manut. Nih tak jukuke jagunge. Aku satu-satu ya. Iya. Iya. Es nih kono ibu engko timbang awakmu glundung. Ibu Aku malah gelundung Rene malah gak iso. Nek Intan lewat kene wedi liwat sing kulone ae. Ngene maksud ibu ngene kan. Intan kan ki dalane miring lunyu. Intan liwat kene lho. Kulone jati kene maksud ibu. Nek kene lembangno kene. Lembangno ibu siji-siji. Lembango. Lembangno. Satune limbangno neh rene. Engko liwate kulon kene lho. Kancane mending di mang. Oh, Pak Kacin njupuk sak kae lho kae. Sik tak dono kae lho, njupuk sak kae lho. Iya intene. Wis kabutan wis tak kek. Colno cul. Iki kok ya ora gelem nyilik, ora gelem cilik ngene lho HP-ne. Kok gegeden iki mang piye? Sik tak padenane sik. Oh, dalane miring. Iya. Lah, wis kenek. Dalane miring. Bu, aku cekelan iki lho. Nih gorene. Cekelan, Intan cekelan. Nah. Soalnya ki dalane miring. Intan go siji Bu, go siji ya. Intan sing ora abot, Ibu sing abot. Nah, kuwi ora abot kan? Wis rono. Yo. Petualangan pagi ayo Intan depan. Ojo ngersulo nduk kok anggek dijak Ibu berpetualangan rezeki iki mangga yo ora sengaja entuk konten ngrusuk-ngrusuk ning sawah entuk rezeki kok. Kok wis berdecak ngono pemirsa. Iya. Tak gawane kabeh. Iya. Iya. Kengko go gedange piye terusan? Go gedange terus piye? Aku tak gone aku gedane. Dikok ning sak ya? Heeh. Kok terus tak masake, Nduk. Cobane gembot ora? Oh, rontok. Kurang angin sithik. Alhamdulillah ya. Becak sapa? Becake wong sing ning di sawah kono to. Pemandangan yang sangat indah pemirsa. Bersama intene. Sik pemirsa aku tak Dangge pun dipendhetke. Sampun dipendhetke tiyang niku wau anu Pak sing derek merdamel teng kalih jenengan ngoten niku wau. Sing mendhetke jagung niku lho. Nah iki. Sampun pun patah niku pun estu pun. Iki ngene lho maksudku, iki dipoteli cilik-cilik, dadi pencah ngene iki. Wah, alah nggih. Nek niki kersane nek ngoten niku awet, Pak. Awet niku. Pancen iya. Kesane mboten napa-napa, nek sing niki mawon niki ada saged kula saged beto. Ya wis. Saged beto. Lho kae Pak wis selesai. Lah nika Pak sing mendhetke nika. Sampun Pak, sampun kuwatah pun. Iki lho. Empun. Lho kono sing jujur. Sampun Pak, sampun. Mboten sampun Pak Haji. Sampun. Wis wagi kok. Sampun Pak. Oh niku bentare jenengan. Oh. Oh nggih tiyang ngarit. Sampun Pak Kaji pun. Lah iki tak lebokno. Ada. Iki lho tak ceklekane ngene ben ringkes. Oh. Karepmu mah. Oh nggih. Kemu Medun lungguh.
Nggih, nek pancen nek ngeten iki awet dadine. Heeh. Wis tang. Anu tan. Heeh. Aku foto tan. Nggih, mengke dipoto. Rezeki. Aduh, pilek aku. Udah pilek niku lho, Pak. Iki nek dipudari ringkas. Niki ki pun kuwatah wong kula paling kalih adine kula tok adike. Empon. Gak kok Bunda Dewi kan senane ya digodhog to nggo Pak U. Heeh. Sakniki jagung petak awis, Pak. Ambek ngomongan oh, Bu. Lah iki wis omongan ngono lho, bukan omongan piye neh. Ambek pemesane cek ngomong. Panen jagung pemirsa. Heeh. Jagungnya Pak Kaci cari. Rezekine Intan. Jalan-jalan tok rezeki ya Tan ya. Heeh. Wah. Set. Irin. Oh, jagungnya putih pemirsa. Heeh. Jadi kenapa sego jagung ning gone Kabupaten Blora itu ada yang putih karena jagungnya nggih putih. Heeh. Jagungnya putih, nggih to? Heeh. Niki gemakar. Heeh. Engko digodhog, Heeh. disukani Heeh. parutan klopo, disisir. Heeh. Tapi Mbak Ida niki cutine sampun telas, Pak. Oh. Oh, dereng nggih, 3 bulan nggih. Iya. Nek badhe melahirkan. Hmm. Di putrine Pak Kaji ini dulu juga berangkat haji bersama Mbok Heeh. Mbak Ida. Satu keluarga 3. Bu dicupuk nona kalau. Waduh Pak kuatah sangat lah Pak Enggak. Jenengan yuswa pinten atik tesik kewedhap cara mono suwe heb ngoten. Enten 60 jenengan. Langkung. Langkung nggih? Luwih. Alah. Ya Allah, alhamdulillah nggih usia sudah 60 ke atas tapi sampun. Amin. Jenengan nggih sausia Pak kula nggih. Pak kula almarhum. Bolone Mbah Kito, CS Mbah Kito. Sak. Yo anu jadu Aduh pripun maksudnya? karo Pak kula almarhum. Kito le. Nggih. Wah, jadoh le. Maksudnya kakak kelas ngoten kali Ya. Pak Kawet sekitar 8 tahunan. Oh. Saya keringgingan. Kringgingan malah kameramene kringgingan. Pak. 8 ya 8 10 Oh, kacake 8 tahunan kali Pak Tapi kan bersahabat. Nggih, Mbah. Yo wis. Bersahabate iki Pak mbiyen kan Bapak kan dulu ning gone Kecamatan Sambong. Heeh. Jadi Mbah Kung Gito kuwi Heeh. merdamele teng ngene Kecamatan Sambong. Heeh. Niki riyen Bapak Carik. Kan teng Sambong niku kan Kecamatan Sambong ada 10 desa. Ngono tan ceritane. Walah tangan tikus kan. Iku anu iki jejer kayak kene sih. Ya. Nggih, nyun sewu sampun. Patan. Lah yo iki kayak lebokno kene lho. Nggih. Mundur Dan. Mundur Dan. Heeh. Oke Dan. Wah, sing disapi mata. Heeh. Iki lho kegadah niki lho. Alang kok angger ning dalan iki. Dipendet yang leret ta. Teben. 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 Pateni Tan. Kae ning kono. Cus. Alhamdulillah wis nyampe tempatnya Mbok Kar. Bismillah dulu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mbok kar kuwangen Intan. Iki jenenge kendi. Kendali ning diri. Mangap, mangap. Aja dicucup. Mangap, mangap. Nah. Alhamdulillah. Kuwi ndek biyen ibu yo ngono kuwi ngombene ning kuwendi. Saiki yo jek seneng, cuma kendine ibu bocor. Nek sama kucing jangan jahat. Mboke teng pundi Pak? Oh, mboke jek digoleki paling ning ndi iki. Kendi. Halo. Us. Kancane mbok. Putune mbok Kar. Cucune mbok Kar. Nggih pun pemirsa nggih. Enak ya. Uang sal kiriman. Oh, nggih iki daleme mbok Kar. Mbok Kar nggih. Sik to dinteni sik to. Mbok Kar jek. Iki mah jere blonjo. Blonjo. Blonjo barang ya. Lah nek menawi pengen ndamel napa ngoten lho. Alhamdulillah. Tak ngombe kendi kendali ning diri ya. Entan tak kon yo teng ra gelem kok. Aku sing lupa. Bismillah. Seweker. Seweker tan yo. Sewegere pal iki lho, kendine mboke. Sik tanteni sik mboke tan. Ayu. Piye? Lho aku tenan ya, sik nyanyi tenan. Salting, Mbak, saltinge. Ya bener, saya demikian nggih konten cerita. Pangkleng nggih. Soale rambutnya kula potongke, Mbak. Riyen kan panjang. Jebrak ngoten lho, Mbak. Tur ya resik bereng ya. Kulite iki jak resik bereng lah. Mbok umbah nganggo apa, Nduk? Nganggo sabun Ibu. Sabun kuwi umbah-umbah. Nek nyikat raine nganggo sabun umbah-umbah, Mbok. Nganggo soklin. Ya. Ya aja nganggo ngono ta. Sabun opo sabun. Aku ki sabun anut pemirsa. anut iki apa lah sabun empi. Lek boy. Nopo? Oh gak nopo ya. Lek boy. Renso ngambah-mbah. Renso ki umbah-umbah. Renso ngambah ya. Iya. Demikian ya pemirsa konten kali ini. Hadap sini Lah bukan. sing tak nggo sabun. Doa terbaik untuk jenengan semua. Nggo Semoga sabun sakit. uang apa? Iki apa Lek boy nupuk. Kadang nupuk. Luk. Jangan kirimane mboke sampun. Apa itu? Kolek, Mbok. Iya kok ngene carita. Anu ayo mek piring ambek anu kok dipangan. Lho ki berarti ndek mango. Aku urung teko seneng. Niki tesik panas kok Carita isuk mangkok. Ayo, Walah, tan. Lah kok ketiplek mpun nika, Pak. Lho. Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga sesakit dan barangnya sembuh. Untuk pejuang garuda semoga nanti berikan rumah yang saleh dan saleh ya pemirsa. Tambah sedulur nggih. Dalem Satria. Lagi omahe kulon dulu Satria. Oh, nggih putu. Buyut nggih nek kalian jenengan. Anake Mbak Is. Dal kaji. Oh, nggih. Iya. Oh, nggih niki sing dibadalke haji nika nggih Pak nggih. Iya. Ngono kuwi. Kowe dadi nganten disadarno kowe Pak kuwi mindi. Kan pamit dulu ya pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jikone cilik, Mbok. Ala apa kok mbok lara ile tan.